Nah iki ning YouTube iki kondang sinden nangka blonyoh ya iki. Ayo. Jane kula niku mboten kaya nangka kok nggih. Wong kula ora ndek beton nih. Ora ndek beton. Duwe. Endi? Anak. Mana? Alah kuwi lho ngono. Ora ya. Anak. Sing duwe jenengan kok. Aku iki wong kok iso duwe beton lho. Lah aku ya wong kok diarani nangka blonyo kudune nek nangka iki kan ana apa jenenge? Sing ngarani sapa sih? Pak Seno. Pengen ngerti, aku ora iso jawab to. Nusularana. Karepe napa Pak nika ngono? Aku ora kemrungsung Pak Yoyo. Nek jenengan kesusu nggih monggo. Ora, aku tanggung jawabku sik akeh kok ora. Lah kula ya jek cilik lho anakku. Lah ya padha ciliki, didongakne ade padha awet urip. Nggih, Ya, Pak. aja guyon bab mati-mati, aku wedi ngono ya. Ya sapa sing marani jenengan? Aku ndingi bengi nang omah iki, nek aku mati bukan si bingung ae ora. Anakku nyetel YouTube iki lho, batune entek terus mati HP-ne. Bukan si kok mati piye ngono lho Tin maksude. Bu Kesi mboten saged nguripne ta, Bu? Saged ta? Saged iso kok ya. Kok dadak tak uripke? Piye ta iki aku malian ayo. Biasane iki aku lho sing apa nggarapi sinden tos akhirnya sinden tidak berkutik. Bengi iki aku tidak berdaya tenan iki. Ayo, Lah ya piye? Nika menika kula remen sanget derek kula nuwun Pak Yus. Menika nembe sepisan iki po ya? Pak Seno nate rene. Tapi kula ikut enggak ya lali. Nek duwite wis entek iki lali, enggak toh? Oh, berarti jen enggak ikut. Oh, pas dipecat ya kowe. Ora dipecat ya. Pas dilelai mungkin saya ada acara lain. Oh, mungkin iya. ya. Terus ucapan kanggo Pak Yus sekeluarga apa? Jadi nek kagem Pak Yus sekeluarga namung ndedonga mugi tansah sehat selalu. Pokoknya bahagia, ayem tentrem. Nek muni rezekine, wong rezekine wis carane apa? Turah-turah. Uyai segoro. Dadine nggih, yang penting sehat nggih Bapak. Pokoknya nek sehat itu adalah utama. Nek duwe duit akeh nek ra sehat ya piye to, Mas? Kok meneng wae to? Madhep rene to? Nyapa? Aku iki madhep kowe malah kelangan duwe, lek madhep debok entuk duwe ngono. Ya masa ale dandan 2 jam ngene kok meng trimo ndelok debok. Lah ngopo kowe tekamu ngeri-ngeri ket sore tak enteni. Tatine jane lek ora matak sinden kaya apa aku lak pengen roh. Ngertiku ambak aku ya mek ning YouTube pengen roh asline Tatine kaya apa. Ngeri-ngeri terus nyeluk sapam karo polisi kon golekne dalan prit ngono. Tatin teko ngono ayo. Ora nggih kok jane iki mau ki ya jeng mriki ning ketoke kula terlalu capek dadi tidur dulu. Sapa sing niduri? Tidur nang ndi maksudnya? Tidur nang ndi? Nggih ten penginapan ten tempat. Oh iya mambengi kok magetan ya. Ten Ponorogo. Ponorogo. Iya wah laris. Mboten menika namung sak derma. Pokoke alhamdulillah saged sowan mriki nderek langkung kula nuwun kagem masyarakat wonten Magetan mriki mugi sedaya kok muni Magetan Madiun mriki kok aku kleru ya nggih Madiun mriki pokoke sehat-sehat kagem sedaya mawon nggih. Derek kenal nggih menika Tatin Titot menika nggih nganten iki. Ayo sinden bintang tamu pikun ora. Lah mau jenengan bar ngandake Magetan dadi aku muni Magetan. Ya, Sampeyan salaman karo Pak Yus urung? Dereng. Nah iya. Nuwun sewu Pak Yus menika kula badhe ngaturi tondo napa nggih kenang-kenangan panuwun minangka tali asih kagem panjenengan lan mangke monggo badhe ngersakaken menapa kalian Mbak Tatin. Kula suwun kanthi sanget mboten ketang sekedhap Pak Yus pinarak wonten pepanggungan mriki menika wonten tondo tali asih saking kula sak kanca. Ya, Monggo mriki Pak Yus. Monggo Bapak. Puji kumuga langgenga. Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Yuswanto para lenggah. Wong
Nggih Nadianto sayah kados napa sekedap mawon nggih Pak Yus. Kula nyuwun monggo paring dawuh. Ketoke mau iki koyo mak jelek ngenten. Lah, nggih. Nggih Pak. Napa kula sing marahi bot-bot. Oh iya. Mbak Tatin iso. Nggih. Nggih, Mas Yoyo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, bapak-bapak semua yang mirsani ringgit dalu menika. Mugi-mugi diberikan kesehatan, keselamatan dan kebahagiaan. Amin. Pripun, Mas Yo? Nggih ngeten Pak, menawi jenengan tidak mriki kula mangke ndak nampi sarusiku. Menika wonten tandha tresna gandeng lampahan dalu menika lak wisanggeni ratu. Tur ingkang kagungan menika lak putra Dahana menika nggih simbolipun wisanggeni. Niki kagungane swargi Pak Kondang niki nggih wisanggeni. Mila menika tandha panuwun kula dumateng panjenengan. Amit saya nyuwun pangapunten. Mangke ndak jenengan saya sayah menawi mriki nggih. Menika kenang-kenangan kagem Pak Yuswanto. Mugi-mugi ingkang terima kasih. Ingkang wayah lan putra-putra saged kados wisanggeni njejekne adil lan bebener untuk keutuhan NKRI. Nggih, makaten. Nggih, nuwun nggih Pak. Menika menawi tumbas gangsal yuta Pak ngeten niku. Sembah nuwun barokah nggih Pak. Nggih, matur nuwun nggih. Pak iya. Iya. Jen modus. Pak Yoyo. Dalem Pak. Ya Mas Yoyo itu aja. Ini anak saya 3, tapi istri saya enggak mau ke atas gitu. Nggih. Iya. Mboten napa-napa sayah nggih. Nggih. Matur nuwun jenengan ngersakne napa mumpung enten niki lho. Ya, saya minta Mbak Tatin nanti ya ketoprakan sama jenengan. Ya. Saya mohon maaf ya Mbak Kesi ya. Lihat. Diwangsuli ta Bu Kesi ngangge mic kok. Pak Yus, mboten napa-napa. Gandeng dalu menika ingkang bayar panjenengan, Pak. Dalu menika Mas Yoyo ajeng jenengan plekoto diplekoto Mbak Tatin, kula ikhlaske. Ajeng dibuta Mbak Tatin kondur teng Jogja, kula angsal, Pak. Saestu. Boten. Mboten nggih Pak, nggih mboten. Kula menika nggih ngertos kalian akhlakul karimah Pak menika nggih. Piyon-piyon. Jadi nanti Mbak Tatin ketoprakan. Nggih. Mbak Eka deket jaranan. Nah, Jaran. ah iya. Eka dadi jaran mesti numpaki aku. Jaranan kae lho, jaran kepang kae lho. Tapi nanti ada ininya, Mbak. Ada apanya Bapak? Jadi nanti untuk Mas Yoyo 1 juta. Nanti Mbak Tatin 500. Mbak Kesi 500. Mbak Oka Gut 500. Alah Pak, mboten sama. Mboten sama. Tenane lho, Tin. Tenane. Yang lain ini. Sama ini yogo-yogo 1 juta ya. Wah, matur nuwun, mbah nuwun. Nggih Bapak. Nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Terima kasih. Mangke ning kula nyuwun ketoprakane mangke Pak nggih, sing kedanan niku tatine nggih. Nggih, Mbak Tatin gandrung. Nggih, kula sing moh ngoten nggih. Iya. Cocok wis. Dadi akari diam saja kok. Sip, wis. Karena dulu Mbak Tatin datang di sini waktu Pak Seno. Kados Itu Mbak Elisa saya suruh gandrung Pak Seno juga. Oh iya toh. Iya, Oh ketoprak. nggih Pak. Ngapunten nggih Pak. Mbak Tatin katanya ke Banjarmasin waktu itu. Oh, kula Sama malah masnya itu. Oh, nggih mbok menawi kula pun lali Pak nek. Nggih teng Banjarmasin nggih. Kula pas teng Banjarjunut niku Pak. Nggih. Ini sama Bu Aranggono, kamu ini bagian keuangan nih. Ah, nggih, nggih, matur nuwun, matur nuwun. Gitu aja. Mas Irwanto, Mas Doni, Mas Yoga, nggih. Sehat selalu nggih Mas, berkah. Alah Mas, mboten sah Mas. Wes Tatin roh dhuwit mripate ijo. Putrane Pak Yus kok ya ora ono sing elek no ya Mas. Ah iya. Bagus, kabeh nggih Ah. berkumis semuanya. Nggih. Ora kuat aku. Cih. Ah nggih, matur nuwun jan wis. Makasih. Terus. Mas yo salaman sik Mas, salaman sik ya. Ya alhamdulillah rezeki barokah. Monggo sinten malih? Wong sing maringi rong alih kok jukuk lho liyane. Ngono. Nah, nggih, Mas nganti. Nggih. Yogane pun kesupen Mas, yoga. Loh, ngelekne. Ya no, mungkin kok sing
Mas pengerbab nika jenengan titipne niku. Nggih. Nggih. Titipne kula mboten napa-napa, lek bingung sedaya mboten napa-napa. Mboten kedah sing biru sing abang nggih purun, Pak. Nggih. Nggih. Kula betake mawon Mas. Ampun. Kok kaya repot lenceng. Ampun, katut tenan minggo. Alah dalange yo. Napa lho Mas, Mas? Kula pun diparingi kathah kali Bapak lho, Mas. Nggih. Napa nggih. Nggih. Ya, maten. Matur nuwun nggih Mas nggih. Mugi-mugi dados berkah jenengan sekeluarga Pak Yus matur nuwun sanget. Ini sedekahnya karena 30 tahun. 3 bulan pernikahan nggih. Iya, pernikahan. Nggih. Terima kasih Mas Yoyo ya. Matur nuwun sanget. Nanti Pak Wabub suruh naik gitu, Mas Hari. Pak Hari, siap nggih, nggih. Ada di sini. Nggih, siap ngestakaken dawuh. Matur nuwun sanget Pak Yus sekeluarga. Nuwun sewu para lenggah, nyuwun tepuk tangan untuk Pak Yuswanto, sangat luar biasa anggene dono rasa marang masyarakat Madiun. Matur sembah nuwun Pak. Nggih, atas Bapak. Wis. Tak deleh iki. Nggih. Iki. Wis aku jan cocok iki karo Pak Yus wis ngono. Dadi wis ada request dari yang punya hajat ketopraan. Dadi yen sing gandrung sing wedok berarti lakone Suminten Edan. Tatin dadi Suminten, aku dadi Mas Bratasena. Wes iki. Wis dimulai, Pak? Langsung dimulai. Ya mulai ngenteni apa? Ayo. Ya nganggo tok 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 tok. Ya kok. Wih, nun sewu sedaya para lenggah pinanggih malih kalian kesenian ketoprak Madangkara saking Gude Madiun. Lah menika artisipun saking Gude. Apa wi? Oh, pesantren. Oh, pesantren. Ya. Oke, ra apa-apa. Dening dalu menika badhe atur pasugatan ketoprak gaya baru badhe mendhet irairan Suminten Edan. Sumangga sugeng hamirsani. Suminten katindakaken dening Mbak Tatin Titot saking Ngayogyakarta. Ewadene Den Mas Broto katindakaken dening Nicholas Saputra. Dene Sinden Sukesi kadadosaken Dingklik. Tok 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 tok. Babar pisan Nuranduga Mana jebul ingkang teka ning papanku kene kowe Suminten. Injih kula Kang Mas, kula Suminten. Kok nganti mrepeki marang aku apa sing nduk karepake? Kula menika nenggo kalian panjenengan menika kawit subuh ngantos dalu menika kok boten kepanggih panganggih menika alhamdulillah kepanggih wonten ing mriki. Ketoprak alhamdulillah barang. Ora apa-apa kan Pak ya. Panjenengan menika saking pundi to Kang Mas? Ngestokake dawuhe Kanjeng Rama supaya niti bawah. Mesthekake lamun to kabeh para kawula kuwi ginanjar mulya wibawa merga saka sing katresnane Kanjeng Rama Adipati. Panjenengan mboten sah ngaten niku. Sing penting kula sakmenika sampun kepanggih kalian panjenengan. Yen wis ketemu arep ngopo? Panjenengan ngertos raos kula ingkang temanan wonten ing mriki? Temanem ana ing kepiye sing to karepake? Kula kedah nyaket panjenengan nggih Kang Mas.
Apa kowe wuta karo kautaman ora ngerti karo sing jenenge Subasita lan Tatakrama? Aku kuwi sipate wong lanang, kowe iki sipate wadon. Saru dinulu yen nganti kowe caket kelawan Mas Brata. Mboten wonten saru jenenge lanang karo wedok yen anane dadi siji. Nggih to nggih? Dadi siji piye maksudmu? Ya arep piye meneh jenenge wong lanang ki ya anane karo wong wedok ngono lho. Terus Saya mau bilang sesuatu. ketoprak kok Indonesia barang. Serapopo sak metuku ya. Mas, Piye Suminten? saya tuh tak ngendini ah. Mas, hadap sini dong. Bu Kesi mimi anti musik Bu Kesi. Mas Broto. Ono apa Suminten? Ora perlu seru-seru, aku ora budek. Panjenengan mbok madem mriki. Kita bertatap muka dong. Ora iso Suminten, ora bisa. Saru dinulu, sawangen. Kaya akeh para kawula sing padha nekseni yen nganti mengko padha duwe panerka panggerba ing atase aku putra Adipati parandene singlar ing tata krami merga nuruti apa kang dadi penjalukmu tan wurunga bakal mbebarang wirang. Panjenengan ngendika nggih angsaling mboten sangisor dhuwur kok kabeh omong. Jenengan bar mak menapa to iki kok ambune kok ngene? Lho, iki mau to? Heeh, kaya makrut ngono. Ya timbang masuk angin. Den Mas, mriki to. Ora bisa. Sini dong. Sini. Kita maksudnya panjenengan kok nek ambruk tenan aku. Mriki to, Mas. Ora bisa. Jagat nekseni umat ngakoni aku wis duwe pacangan. Sinten? Ya kuwi Cempluk Warsia. Sing ngrengga batinku rena wengi nyungging sajroning sanubari ora ana liya kejaba Cempluk Warsia. Ten mriki rak mboten enten cempluk to? Nanging nadyanto ora ana cempluk sing jenenge Setya kelawan pacangan kuwi nadyanto wonge ora ana nanging aku tet njaga marang tresna kuwi Suminten. Jenengan kula kekrek napa madem mriki? Bagi wong wedok apa preman? Madem rene. Sini dong. Aku tuh mau bilang sesuatu sama kamu. Ono apa? Mas, Sawangen. Ngerti tata krama. Yayi bayi padha lenggah. I love you. Hah? I love you. Mongso aku Mas Broto nyauri I love you too ora bakal. Alhamdulillah. Ora bakal. Panjenengan nggih tresna kalian kula tekan Ora, Mas. ora bisa, ora bisa. Menika mau panjenengan Ora ngendika bisa. I love you too lho. Aku kilaf iki mau. Den Mas. Kula saestu tresna kalian panjenengan lho. Sing jenenge wong tresna kuwi ageme Gusti kanugrahane pangeran kang diparingake marang titahe sing menungsa ora bisa nampik milih. Perkara kowe tresna karo Mas Broto monggo ning katresnanku tanceping kasetyanku mung marang Cempluk Warsia. Panjenengan menika dereng jajal kok wis muni ora tresna. Apa kowe sandal kok njaluk dijajal? Kula dipadhakke sandal nggih mboten napa-napa mang coba rumiyin to Kang Mas. Ora bisa. Witing tresna menika jalaran saka kulina. Ora bisa. Mas. Ora bisa. Iki kok angel temen to iki. Mas, panjenengan nek wani ngematke kula 1 menit saja pasti panjenengan kecantol. Sing kita. Ora bisa. Kenapa? Ora bisa. Aku tresna lahir batin suci ning katresnanku mung marang Cempluk Warsia. Kowe wong wadon. Endi? Elinga kowe wong wadon. Wong wadon iki sing ngerti karo paugeran, ngerti ya karo bebener. Nek jenenge wong tresna ki ora gatekke kuwi apa paugeran lan sebagainya. Anane ya mung tresna karo tresna. Ora iso. Isa. Ora iso. Isa. Ora iso. Wong urung dijajah panjenengan jenenge Cempluk endi jenenge Cempluk? Endi Cempluk? Cempluke sapa iki? Cempluke sapa iki? Hah? Oh, Tutik ngawut kuwi malah misteri Gunung Merapi kuwi kok. Anu. Wis omong rano. Oi kae uget-uget. Pratane Cempluk Warsia. Tok tok tok. Ayo Kak. Den Mas.
Apa? Panjenengan menika rak nggih mboten katarak to nggih? Tresna kuwi wuta ora nyawang ayune rupa lan dedegi sepira nanging tanceping ati. Suci ning katresnanku marang Cempluk Warsiah. Ning jenenge wong tresna iki mesti saka ndelok saka dilihat dari mata dulu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye nadyan kok sawang Cempluk ki pancen kaya tremos. Ning nyatane tresnaku lahir batin. Kok sik. Apa kowe sing jenenge Cempluk? Demes. Apa? Apa Cempluk bisu apa? Pancen wong wadon sing apik ora perlu kakean guneman. Mergo wong kakean gunem iki tanpa guna, tanpa pedah. Lah iki masa iya bojone nek arep pengen ngono. Ora perlu nganggo ngono kuwi. Pancen wis tak kandhani. Calon jatuh kramaku sing jenenge Cempluk Warsiah ora perlu kakean rembug, ora perlu kakean micara. Mergo yen akeh-akeh rembuke kala mangsa malah dadi fitnah, dadi dosa sing bakal nggawa ning neraka jahanam. Rak ya ngono to Cempluk? Ha kuwi. Kaya ngono kok disenengi iki senengi nggon apane? Ngono lho. Den Mas panjenengan menika kok ya keblegere secara kasat mata saja saya itu menang dari semuanya loh. Kosek barang utawa menungso ki yen apik ora perlu ditawak-tawakke. Aku bola-bali niteni barang yen ditawak-tawakke mesti adate mesti wis bosok. Beda karo Cempluk iki tak tresnani mergo ngibarati barang isih suci durung kelepetan marang dedosa. Lak ngono to ya Cempluk. Oh, legenda. Jenengmu Cempluk. Kowe sing jenenge pasangane Mas Broto iki kowe? Alah. Layak to layak. Tak rungok-rungokno awit saka kono mang iki sing jenenge Suminten Cek ya. to hawane malih kaya ludruk iki. Omonganmu kaya ludruk kaya mboke sarip lho. Meneng Kang Mas. Oh iya ya, iya Dimas, iya iya. Aku dadi wanita ngono perwira. Wanita Rainaga. Rai gayor. Kasya bojoku. Iki mok godha kaya ngapa ning aku wis nuwuhake rasa kapercayan kaperwinan wonang atiku ya ngono kowe ngerti ya? Sapa sing ngomong? Mas Broto mau gelem karo aku kok. Apa kaya Mau ngono demok-demok Kowe aku lho. aja nggugu gurem ceceker. Aja nggugu kongkang Aku mangkung buktine sakjane. nganti klambiku suwek-suwek mergo aku dipeksa karo Broto lho. Kowe pating pecotot ngene nek suwek malah kaya ngono kowe ya. Aja Dipeksa karo Mas Broto lho. Aku ya mah kok Mas Broto dadi meksa karo aku. Kuwi bojomu kaya ngono kuwi tumrape. apa kaya mengkono Kakang Mas Broto? Iya, ora Yayi. Mas ya kowe mau wis bojoku ngelokke aku ya tremos. Kaya portal sing Pak Yus ya bangetan kene kon toprak kene kon jaran. Iki nek dialog apik lah aku kok kon jaran apa hi ha seminggu to. Cempluk Warsiah. Mboten Pak Yus mboten. Cempluk Warsiah. Nggih. Anggone nggodha wis kebangetan. Kebangetan. Suminten. Nggih, Mula Kang Mas. yen pancen kowe tresna karo aku njaluk senjata pitulungan kelawan kowe. Sirnakno Suminten. Apa wae bakal tak takoni demi keutuhan satu rasa cintane awake dhewe Kakang. Iya, demi cintaku padamu ya. Padamu dan padanya demi nusa bangsa Kakang Mas. Merdeka. Apa to? Bakal tak sirnakake sing ana sing. Seneni ya, seneni. Nah, Ngapa? aku wedi. Yen nganti ana apa-apa mestipun Kakang ora bakal meneng. Tak ayomi Cempluk. Tenan kuwi Jenenge wong lanang sing perwira iki sing maju sing lanang ora ngejokke sing wedok. Aku ora perwira mergo aku persegi. aku yang ngono persegi jajar ginjang. awake dhewe keluarga bangunan. Kowe ya dadi wong wedok aja lelemeran marang endi wae. Kapok. Wis dadi kekasihku. Kok awakmu lanyo nemplek kaya perangko rumasane apa kowe wong wedok padahal ada dadi wong wedok kowe rumasane apa nek kene otak kabeh. Tarik napas e. Kosik lho. Cempluk. Saking tresna kula kalih panjenengan Kakang Mas kula mboten trima. Kula wanita kok terus ajeng dislingkuhi kula ajeng dipadakne sapa-sapa ora iso tresnaku kalih panjenengan menika temu sing bathik
Cempluk nganggo spasi. Terokno pun Kakang. Ora perlu ling ngendikan ki nganggo rikat utawa cepet. Alon-alon ning kena. Nggih. Suminten? Suminten? Apa? Sifatmu dudu sipate menungso. Sifatmu dudu sipating menungso. Terus aku apa? Rumangsamu, Apa? kowe iki mung sepira? Kowe iki mung sepira? Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih. Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih kowe. Aku ki lho, Aku ki lho. banyu aki. Banyu aki ben ronyoh kok. Anu sik ta bojone lho. Ben wedi, ben wedi, Ben ben wedi. wedi dudu sak lumrahe wong wanita aku. Kowe mangan. Tenan. Halo. Ojo ngapus lho. Iya, kowe mangan. Kakang Mas. Heeh. Kowe Mangan. mangan. Pol-pole. Pol-polanmu mung mangan Sego. sego. Aku ki lho, Aku ki lho. bataku. Bataku pra. Lah untukku pra entek ra. Ben wedi. Iya, ben wedi kowe. Kondangmu sepira? Kondangmu sepira? Pol-pole Pol-pole. mung disiarke ning YouTube, Wes siarke ning YouTube, radio amoh, radio amoh, TV rusak. TV rusak. Aku ki lho, Aku ki lho. siarke masjid. Innalillahi. Bojo lho Kang Mas. Oh, sorry Yai, sorry. Kok kaya ngono lho. Klemben roti-roti. Apa? Biyen saiki. Terus? Tenonge dilumahne. Omongane digenahne. Ayo. Sriuning mustika tuban. Apa? Ora penting rasah weanan kowe. Ani kowe. Purwo dadi kotane. Aku jejering wanita, kowe ya wanita. Wanita sing ngomong aku waria sapa? Wah, Mulai iki tak jejeke, kowe iki ya jane kowe iki sedulurku. Lah aku nek jenenge wong tresna karo wong lanang nek aku ra omong terus piye nek ngerti? Lah kudune ngerti nek sedulurmu ki wis sesandingan marang anu wah priya. Kan urung sesandingan. Lagi dijodohke. Lah dijodohke kuwi jane wis daden ngono wis rego dadi. Lah kok kowe malah arep ngrusak pagerayu? Sebelum janur kuning melengkung masih milik bersama. Kaya ngono kuwi. waduh. Iya. Kaya ngono kuwi tumrapmu jare sing jenenge sedulur padha-padha wanita ngrasake sing jenenge wanita, ya. Perang iki. Tutuk. Ning jenenge wong wedok nek ora dikandhake karo wong lanang ora bakal ngerti. Mula aku ming jujurke rasaku, nek aku kuwi tresna karo Den Mas Broto. Oh sikek kula sida. Perang saiki perang awake dhewe. Perang saka prol bulung-bulung teko ngarepe Pak Yus. Gelut tenan? Gelut Wani kowe karo. wani. Apa sing tak waneni? Ayo. Perang. Sapa sing tak wedeni? Apa sing tak wedeni? Ayo. Yo, kaya toprak tenan. Tok. Ayo, sirap, sesek. Maju. Aku tak mundur. Maju, Maju kabeh sing maju. kendel. Maju aku ora bakal mundur sejangkah. Bilang anyar. Pulap-pulap. Yo. Ose lho, kowe kok sing diinceng kenekan terus aku ya wedi. Lah. Anteman ki ya dhuwur kok ngisor. Lah gedokku kono. Lah aku lah ya wedi. Ngerti jenenge cemplok apa ora jane? Nek jenengku dhuwur ngono ya aku ngambah dhuwur. Nek ngono ya Ya aku mau wedi nek kena tenan ya. ora ra omong gitok maneh. Ketok maneh ya. Tok maneh tok Cempluk. Napa? Pamerno marang Suminten. Napa? Suminten pol-pole mung iso nembang. Ning kowe iki lak waranggana laron. Nak sira, laron pripun? Apa-apa iso. Lho, kok sapa kok iso laron? Allron. Roll on. Kok iso Anu Mas, kendange kene. Ben ngerti Suminten yen bojo kuwi duwe kaprawiran sing elok. rungokno. Apa? Rungokno, ora aku sing duwe kepercayaan kaprawiran. Kaprawiran Miru jare ayo. miru jare. Iki mengko tak jaluk kowe cempluk ngendang ya. Nggih. Weh lah tekane warok Suramenggala. Mengko sing nembang Suminten. Sing nembang Suminten, aku sing nyapa? Kuwi ngendang. Iya. Nah,
Engko lek poso sepita nggapan cah loro kuwi ning pasar Medion wae ya. Iya, gelem mbok saiki dadi grup karo aku. Dadi apa? Kok lek pemain mampir Solo mandeg soto gading, apake ngene iki wong loro apik ngono. Oleh dek munyuk. Nggih. Ora ya, ora apa-apa. Slendro songo Mas. Ayo. Mbak Tatin bawane sik gubuk asmara. Bawa nono Tin. Mbak. Mbak Tatin. Aja jangkar piye sepuluh to. Kadung terbawa emosi aku. Oh iya. Ngene iki emosi kadung le aku. Aku ya malu emosi e. Ora usah emosi Ngono ngono wis mekrok lho kowe. Kene kena itu dunambani lho ya. Iya, engko tak salon pas. Malah panas. Kan lek panas anget sesuai. Tok 2 menit ya. Ben nata sampean bawa Mbak Oh Tatin. iya, siap. Cempluk dengan Mbak Tatin. Lho, anu, suminten, Ding. Iki tetep seminten. Oh iya saingan iki, adu Suminten, kepintaran kok. Tetep nganggo bowol. Siap. Ayo. Nyingkar. Nyingkar. Stand mic. Nyingkur. Wiwi. Tremos obah teh guyu aku. Kowe ora nek tremos masuk angin lho ning wayangan. Iya, nek iki yo nek sakmene tremose cangkeme sepiro. Sing sabar, cempluk, sing sabar. Cangkeme. Lah apa jenenge apa? Tutuk. Ya, tutuk. Wiwi tane nyingkar. Mbok sing biasa wae lho. Rasa Lha wajahku yang ngene iki kok. ya rada senyum ngono lho. Kan arep ngendangi. Senyum piye musuh senyum. Waduh, bener wong saingan kok senyum. Saingan kok senyum. Lagi nek kok arep ngendangi. Sing arep ngendangi sapa kene pemene enek wong tuku tak dol. Aja kuwi nek Pak Kondang kok didol. Dereng kang mboten kagungan jenengan. Mboten. Wiwi tane nyingkar. Ngece, kuwi ngece. Nyingkur. Cempluk, Dalem Kakang. aja kalah karo suminten, pamerno suaramu. Ngono, kaya mengkono kuwi. Lho, basa karo aku. Lah nggih. Nah, iya. Kados mekaten Kakang Mas. Iya, tudono suaramu. Oke, awul. Yo wis suwe, Mas. Rungokno yo, ten. Waduh. Iya, tak rungokke. Apa ndek kuping? Yo maksudnya lek duwe aku nonton ngono lho. Ayo gelut meneh wae ya. Mah kowe. Aja Delok geluk. malah mundur wedi tak kerek ngono kowe. Ngene lho, ora ngene. Iya iya. Musuhe kaya gelem nyauri nggumun. Mareng ngetes sepiro kadidayane mungsuh. Wah, cocok. Gatekke apa ora? Ngono. Pancen kudu kaya mengkono bluluk. Anu cempluk. Iya kambil. Kang Mas maksudku kok kambil. Lingsem yo. Lingsem yen mutan. Piye seminten? Suarane cempluk piye? Biasa. Wow, pancen yo iya. Kuwi nek ngelingi suminten karo cempluk ya tak kempit. Aja kaya mengkono sedulur. Aku karo awakmu iki jene kan isih sedulur to. Heeh. Ngene kok awake dhewe regejegan terus. Lah jane awak dhewe ya ngopo to ngrebutke wong lanang kaya ngono iki. Lah Lah iya. elek ngono ya direbutke ngono. Lah kene kok ya gelem elek-elek cangkeme. Ya kan Elek lho nek. Aku didhawuhi karo Pak Yus lho. Dawuh karo Pak Yus jenenge emang wedok ora teguh hatine ora bakal kaya ngono kuwi. Lah 500 padake. 500 ya nek padane nyanyi nang perapatan ya nganti moncrot. Berarti kowe emoh ke karo Kang Mas Broto? ya Gelem ora? jane aku mah. Jane mah ya wis kene 500 kan aku tak konone. Leh. Loh, jare kuwi nek duitnya aku gelem. Bosok kowe. Kowe gelem ora duite? Duite gelem. Endi? Yo gelem ning tasku kok. Berarti kowe ya basa. Wis ora apa-apa lah yo melonyok sithik ngono nek aku. Nah, iya. Yo, nah, blok blok. Meneh. Lampan. Iki bintang tamu nek ora apal apa-apa piye iki? Apa
Lah kuwi to kan takon. Lah kan pengen komunikasi kali panjenengan tuh Kakang Mas Brotol. Iya. Kakang Mas Brotol ki lho. Kok yo gatekke sekedhik marang aku. Lelampahan kang kapuri. Hop, ganti suminten. Coba suaramu. Aja ngetokke suara hantu. Tresno Brata. Hop. Asline Tresna Tulus kok ganti Tresna Brata. Lah iki kan adekane Subrata. Kowe iki nglarani bojomu jenenge Tulus kok bojomu. Ayo. Nek nang panggung ora gagas bojo. Lah kaya ngono mula sing lanang kuru awake. Wis wong wedok kaya ngono. Ayo kuwi wong wedok kaya vakum kok bojomu mok serot entek lho. Aku nyerat apa? Kaya ya mok serot katresnane, kasih sayange, mlumpuk dadi sawiji mulane kowe makmur lho Tin. Aduh. Aduh. Tenan lho. Kowe ki ayu lho Tin. Ya kan mang dari dulu gue cantik. Lah iya, sing ngomong kowe iki gak cantik sapa? Ayu saka ngarep ayu. Mati memburi coba. Sound control. Suaramu. Sound control ngebleki kowe. Bleki ne. Ora aja nesu. Ayo gaget entekno. Waduh. Malah kemayu kono. Lah iya Tan. Pacang aku iki gemeske jan. Ayo. Tresno iki sidane Tresno sapa? Tresno Waranggono. Lagune. Lah aku muni Tresna Brata mau muni Tresna Tulus. Manut sing ndi? Wis sak senengmu. Sakarepmu. Wis ben sakarepe iki nek nesu doe. Oh iya, bener. Ki ngerti to. Tresna Tulus nadyan ingku buk Wong ayu coba lenggah sawetara. Oh, inggih Kakang Mas. Ayo, kuwi mike didekek wae wis ana kuwi sing ana ngarep kuwi. Nggih, Iya. menika mik sampean nggih menika. Iya miku. Tulung aja didilat ya. Mboten. Nyetrum maksudnya. Tes. Nah, coba dicek sik. Dicek. Tung tung de, tung tung de. Nggih. Den den tung Sampun. den tung. Tak kun tak kun tak kun tak kun tak. Nani nang. Kose aja mlebu lagu sik. Kok kesusu pepeling iki lho, urung. Ngetes kendang sik. Oh iya. Neng Jombang. Tuku gedang. Gedang itu tugel. Jiglak. Kowe ngangge kendang ora ngge. Kok ngarep berarti? Kowe ceblok-ceblok. Gak nganggo jiglak. Oh iya, baik kok ngarep utuh. Neng Jombang tuku gedang, gedange ceblok-ceblok ya. Nah, piye seminten pinter iki cemplok iki. Aku ya pinter nek pengen ngene. Ya kene. Aku pinter ngedol lah. Kowe iki sinden memaklar jane. Nek kon ngono aku ya. Aku sane ming tungdelep tok. Apa? Tungdelep. Tungdelep. Ndang, tungdelep. Tungdelep ini estung nggih ndelep ngono lho maksudnya. Neng Jombang tuku wedhus. Tungdelep. Manut Pak Dalang itu malah tungdelep. Iya, kamu jangan ikut campur. Dadi ini pikiran ini lho. Ayo toh. Ayo. Neng Jombang tuku wedhus. Mbak. Ora wedhuse ra iso to kuwi muni wedhus. Aisyah. Oh, sorry kleru aku berarti. Ning iso to ngendangi. Sorry lho, Pak. Hah? Ayo, seminten sing nembang gubuk asmara iki sing ngendangi. Ayo, kowe ten, kowe lak kulino ning gubuk. Nang. Ayo. Nang gubuk ya karo jenengan kok. Dikira tenan ngawut. Saya wingi rung bayar lho. Hah? Saya wingi rung bayar. Entak titipne sujar pisan. Monggo, ayo, anu cokean ya. Cokean ya. Ayo, pamerno karo Pak Yus. Ayupan. Ayupan. Nggih. Engko senggak dhewe lho. Kowe senggak dhewe. Lah Pak Em iki senggak kuwi kok. Pak Taslim Hungariani kan apa nih? Sapa? Wis nih. Anu, kuwi lho WA-ne jenenge Taslim Hungaria. Saiki pindah ning Libanon pisan. Ya. Ya, pira suara. Yo. Buka celok. Buka celok. Yen limat aku kelingan
Gundange bem reneng. Tulung Agungan. Wah, iya, ragenan. Awas. Segak dhewe ayo. Aja negak. Ben dhewe. Ayo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Ayo. Hei. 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 Oyo yo. Ayo. Si kok bagi dua. Uget-uget mau. Iya, nek uget-uget nek bedone. Piye? Uget. Oh, nek tatin titot? Tatin titot. Hae ngono. Oh iya. Lah Pinter lho ini, pinter. Pinter, tangane kaya jahe ngendang apik. Ya, nek liyane jahe ora enek. Lah apa? Laos. Pahit. Lanjut. Iya. Wis iki gak enek sing munggah panggung piye ngono? Hah? Gak enek sing munggah panggung. Terus kan manut Pak Dalang. Iya wis. Pak Dhewe kan ngladek sik iki. Iya. Awake dhewe ledek tek. Aku ladeke. Lah kowe Apa ya? aku keteke. Lah aku apa? Sing anu Apa yo? Wani ra? mboten. Gak wani aku. Kenapa nih? Nah dadi munyuk ya ora apa-apa. Oh, mah. PN ngene ya. Yo. Ayo Tin, ayo Mbak. Catatan sajroning ati
Tepuk tangan para kadang. Wah, luar biasa iki. Alah, aku kudu mabur nek ngene iki. Iya. Mabur. Kaya doro dikroki. Sik. Pripun? Tak tambahi 300. Lah ngene iki. Cempluk lho, cempluk. Lah aku. Lah iki mergo duwe kepinteran sing elok banget ning ana syarate. Aduh, pripun syaratnya napa? Kowe ngendang ning sing nembang kowe dhewe. Nggih, DPCN. Lha iki lunas kuwi 300. Langsung lunas. Lunas. Iya. Wong ora ngendang ra masalah wong wis bar. Oh tak keprok kowe. Tanggung jawab kok ya. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Iya, iya. Sak rambane ra apa-apa. Nggih. Apa? Tin titip duit tin. Aja gawa tenan minggu ora. Talang iki teles lho. Iya wis ra sida pawakanmu iki wah jon. Wong e. Oh maksa nyelakne ning golek dompete ya. Lha iki lek ngoro rene gak balik. Ah iya bener, heeh. Pripun iki? Wis sapa sing apa? Seruning? Seruning yo apal. Ah seruning. Ayo lenggah cahayu. Tapi sok lali aku. Ora apa-apa. Ditembangi dhewe, dikendangi dhewe. Sing paling apal iki Apa? Apa? gak enek belas, Mas. Cewek gaul, cewek gaul. Cewek gaul. Oh, boleh, boleh. Ayo. Estu niki. Iya tenan. Ayo. Apik, ayo. Tes. Kok seneng men roh cah cilik dolanan. Dolanan ta kowe, Nong? Mbak Tati nganu ya, tamborin. Alat musik barat iki lho. Aku duduk aja ya. Lho kok duduk, engko terus nampa saweran ngono. Waduh, patrapmu kaya ngono kuwi. Hei, Nah, kowe nggawe cik-cik. sing entuk iki mau 300 apa? Aku. Lah yo kowe to. Kok jatahku ketoprakan. Lah kok lek Pak Yus munggah kowe sing nampa. Tin, rene, kowe geger. Aku iso ngendang. Rene, ngicik-ngicik. Yo 100 ngicik-ngicik. Ngicik-ngicik kok gampang no. Ngono lho. Anu, wis ki Mbak Lisa Blackpink pargo ya kene. Sapa? Lisa Blackpink. Bisa bleng iki apa? Niki lah. Mbak Tuti. Mbak Tuswa. Diarani Lisa Blackpink. Mbak Gisel kok iso. Ya, Ayo cewek gaul. cewek gaul. Ayo. Piye iki? Wah jan kaya ledek munyuk tenan iki. Tin, kowe aja ngadeg lungguh ning sandinge Eka. Ya Allah ya. Nah, ngono. Nah, ngono lho. Wes sampe dipoto ngene iki lho apik san. Madhep kamera kae. Aduh. Delan kae. Bot-bote golek dit 100. Nah iya, nggih. Paring-paring, Pak. Ngono. Ya dolan kawek dhewe gapura karo portal ka lho. Ayo cewek gaul. Nah. Kula nuwun. Kowe cong wae ndut iki sitok. Ayo Mbak Tatin, tamborinnya dong. Kowe isih wangi ibarat tebu, kowe pancen legi akeh tawon sing padha nyedaki isap sari sarining suweng Wah. Wah.
nadinya yang keras yuk. Ibarat kembang kowe isih wangi, ibarat tebu kowe pancen wangi, akeh tawon sing padha nyedaki, ngisap sari sarine kembang melati. Bokong badine kaya dandang asik yo. Tumpakane sepeda motor lanang. Cewek gaul ayu minta sambatan. Luar biasa iki Jatis. Ini perpaduan antara kendang dan tamborin yang sangat kompak awake dhewe iki ya. Tosekno. Nah, Kok sik kompak-kompak keju aku. Nek ndodok ora ndodok iku kejuran nek sing wangi-wangi lho. Kowe iki lanang wedok kok keju. sikile keju. Oh, sikile keju. Wes. Duitmu jeglo tak temu. Nek masalah duit cepet tuh. Aku pancen. Aku yo seumur hidup lagi nyekel iki lagi nang kene tak ndani nganti ngene tak gawe isin mergo anu Pak Yoyo. Lah ya bareng dunggane ngono, wak bereng keleke. Alah wangi yo. Wangi apa? Iki lho ana dawuh saka Pak Yus. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang, ini mulai dibagi beberapa makanan gratis dan ngelarisi orang jualan di depan mekaten. Terima kasih, luar biasa iki ya, ada makanan gratis. Sing jualan teng mriki sedaya sampun dipun borong. Monggo menawi badhe dahar mugi berkah. Nggih. Jangan lupa lagu Blitar. Ya. Jenengan berdua men ditambahi Komadangkara. Yo, iki Mbak Uun, yo karo Mbak Tuti. Ayo, coba kamu. Iki idolaku lho. Aku yang mengidolakan ini. Mbak Lisa Blackpink ini. Mbak Cuci. Blackboard. Ayo. Dewi ini telepon aku video call. Piye? Halo Say. Terus? Besok kita ketemu lo ya Say. Aku yang ngono iya Say. Ayo ngatek ya. Kalau Pak Mundute Pak Yus iki mergo panjenengane wiyosan Blitar, lagune yang Blitar. Ya Mbak Un, nah iki. Lah tirose Eka akan jaran. Eka jaran. Ya engko neh to kesel Oh, mesane. ning sesi Goro-goro sih aneh. Nek ora bar goro-goro. Lha gara-gara kowe mulai. Ya ora, aku tangga hiha ngene. Ora masalah wis to. Iya ora, ayo nggih. Monggo Cak dipun aturaken blokinge ditata Mbak Un rada rene. Ayo. Nah, kan panggungnya jembar. Ayo ditata jarake. Eka tengah. Kula tetep teng mriki napa Tengah. teng ndi? Oh, tetep teng ajeng. Ayo. Niki lidere sing anu joget niki. Apa to iki? Mboten, Mbak. Ora iso joget aku. Ora, Sing ngatur dadi joget. engko blokinge ngene Badhe lho. meguru, Ngene lho, dadi engko sapa sing nembang kuwi ning ngarep, terus joget. jogete piye wae ditutke mburine. Sagongan-sagongan. Dadi kok Mbak Tatin pamane Blitar, rono dhewe Mbak Tatin maju terus ditirokke jogete karo liyane, ngono. Oh, nggih bergantian. Gantian. Engko mesti sing do mudar nirokne jogete uget-uget modiar iki, ayo. Wis to. Isa. Iya. Yo diaturake Blitar, monggo to. Dados.
Maju Mbak Tati, ayo. Ayo. Mbak Uun turun. Ayo. Awas siap, Kak. Maju Kak. Ayo melu Kak kabeh. Modiar kowe. Modiar kowe. Ayo. Hey. Mundur Kak. Hey. Siko bagi dua, siko bagi Mbak dua. Tati. Hey. Kuda cilik sing kawentan, eti beni gunung kelot sing ayomi. Tuti. Mbak Un. Kak, ayo Kak. Apik. Apik wae Kak, tenang. Mau iso plek ora? Plek, kene tak plek. Gelakan pundak lutut kaki apa TK wis enek. Lah ya, nek nggo irama pundak lutut kaki kok malah kaya wong grayah-grayah. Lha kuwi cepet to blek to ganjel blek lho. Oh ngono. Iya. Tapi ora pas kok bleke ora pas Ora kene. pas ora bareng aku kowe mang. Ora. Ora aku
Mesakne Tatin no lek ngono kuwi gerakmu. Pripun to? Dek suarane iso plak plok plak plok plak plok. Jenengan krungu napa Kang? Krungu lah kok mic nang kono kok ya. Ya pas mik mengisor mau. Apa sing plak-plek sih kan? Kira-kira apa kah? Mbah. Plak plok wak plak plok wak. Terima kasih Mbak Eka, Mbak Tatin. Mangke dibacut ning nggen goro-goro.